Kowe lara apa lho? Kok ngombe obat? Pokoke anggere sing wilayah Globas obat. operasi kene kandang dibuak ya. Pak di lara. Ora ngomong-ngomong. Kok iso lara kuwi lho. Soale iki gabungan antara Lalah kok. Aja bahas kuwi to, Cing. apa? Kok bahas kuwi ya. Wis ben to. Dibahas engko ae. Iya. Alah lah kutal. Nanti lah mau periksanya. Malah lagi bae nyontong rene to tekek iki. Obat e, lho obat e, obat e. Enggak obat apa. Udah Nabi. Oh lara deksel. Vitamin to vitamin. Kami bos, kami Oh iya. Lara wange, Bos. Lara kesel. ngerti. Bar syuting di bengi. Nyowot untumu. Cok, Kacamata jingan iki kere. Sik, iya tekan ngono. Interne. ngomong. Gak, Sopo? mamu. Anake kudu lara ya nek padha iki. Wis kaya wis aman, Mas. Aman. Nah, iki lho, ngopi lor. Ya. Jere ngono, Pak Dik. Nggih paspor. Wis dadi Iku cukup jam 1. jam 1. Tapi wis persyaratan kabeh wis. Serang dino ding ya, turun dino. Piye lagi? Ora kabut. Iki perang. Iku pokoke landase ning anu sik iki Afrika sik. Nang Afrika. Kamboja. Iki mandek ning Afrika Selatan. Oh, lho. Ning Afrika. Kowe nang Afrika? Kamboja, terus niku mulai metu Madagaskar ya. Karena Madagaskar terus iki kok duwe kepentingan apa nih? Makane gajah dilet. Oh. Tapi ini terakhir kok mulai nembu. Betul. Ketemune ning iki. Nang ndi? Tanjung Perak. Ajo merah. Kula nalon-nalon iki. Walah, kucing. Aku bar ke Afrika, aku neng iki Jazirah Arab sih, arep neng iki Pulau Sakotra. Kok namanya aku titip lho nang Afrika. Belawi. Titip apa kucing lho? Alhamdulillah. Petet Afrika apik. Ke Afrika. Blawus warnane, blawus. Burung onta. Kok ora titip apa to, Cing? Bayar sing gak enak nang Indonesia apa kok? Akeh nang kono gitu. Rokok kan tekaken aku. Rokok kakek malah enak tuh yo. Ngetok berarti. Stok rokoknya aman itu. Loh. Kirimi rokok di bengi aku. Karo Mbak Delia. lu rapi gelia gelem ora to? Galak, aku masalah rabi ora ngono kan. Ben wong-wong kuwi ae. Lah aku tak Oh, kowe ora apa ya mewe kita. Nek masalah rabi ora, nek masalah sing stoke. Yo. Ya dah. kabeh wong iki ngene lho, Pak Di. Bukannya kok gak gelem rabi. Ya awake dhewe nyadari to, Pak Di. Ngono lho. Iki tak amame bolak-balik. Sawangan yo ngamu budek kok piye to? Yo ngamu pengen kowe iki duwe bojo, rabi, ngenteni bakul, ngumangi bakul. Malah mburu seneng dhewe numpak motor ngalor ngidul godak ki warung ayu. Ora nek kepastian. Oke. Oke. Aku nek ngene iki. Terus kita kasih wejangan. Kamu dino menjadi kuwe. Lah lho. Kupingmu Terus ngupain sekojo nak kucing, nak kencing. linggis tak jojoe kuping iki ben krungu iki. Woi. Digis. Yo opene cilik ngantek gede. Susune ramak tuh didot nganggo susu sapi. Ben urip, basa urip megel nemong suwek. Itu kan rugi to. Ataupun ndang rapi lah koyo. Mondok. Bojone. Apa pengen jadi? Lho, wong tua iki gak pengen jalu sebenarnya kowe senang. Iya ya aku ngerti lah rabi ngono lho. Ora, ret warung ayu, ret ngulon, ret ngetan. Trilno nek. Ora enek sing pasti. Siji ngidul-ngidul tok, nak ngulon-ngulon tok dirayu sampai kenek. Arep menek kemara ning kono pake jimat, kan wis menak to. Sing kalenan karet kuwi. Ya Allah.
timbu aku tak. Terus tak undang. Pakai no pipin. Arek kipin wis sitok mungkur. Kayak wong motor wis kudu mesin enak. Undang aku. Pipin kok nak blonjo ben nggone kipin. Aja wedi. Aku rabi nak wis mapan apa? Mapan turu kuwi. To wong nek wis lore mangan sakman kulup kangkung anu akeh bayem eri dijangan ya kenek, penting diuyah micin. Jane ngene iki lak nrimo tak padhi lawuh kuwi aku iki. Lah iya kok. Oh, wong sambel ya sambel tak pangan ngono lho. Lah kowe saiki lho. Lho. Besok lak karo bojone kudu iso nrimo to. Besok kapan? Wong kowe kirane usahane. Tak ingeti rene usahane kok brudak-bruduk kaya kucing anak-anak. Mondok rono mondok rene. Fokus sitok ki. Yo ngaku pengen aku rabi, fokus golek rabi golek bojo. Wis. Wong itu digelar terteratan dan apa neh kene ngomong. 24 ya kidul polsek. Beranek cah itu liwat. Ah, cok, ngono tok ae lho. Iki sejak Akeh wong itu nak gawe ning perawan rondo ra apa-apa. Lho, aku iki rondo prawan kan ora apa-apa ta, Pak Di. Kemauanmu gak enek, ora masalah ngenteni rene wong rondo. Nek gak mbok goleki. Ana sing gelem kowe moh. Nah, kuwi. Arep golek apa? Lah kowe arep gayo niken salindri ora teko to. Aku ora gayo sing dhuwur ora, delok keadaane. Kadane sapa? Kada aku ta, Pak Di. Lho, wis ngerti kadang koyo ngene ya trimo Lho, ae. lah ya aku kan gak juga sing Kudu dhuwur-dhuwur to. bersyukur aku koyo ngene yo ngaku gemati ngopeni ngono. Kadang-kadang sing piye koyo gagah. Keadaane kan ora duwe kan digolek sing padha enake, gak enake ngono lho, Pak Di. Maksudku. Lah nek wong enek tapi gelem, Ya ora apa-apa ta, Pak Di. lah iya. Ngono. Lah iya. Saiki ki pokoke niat sik. Ya toh? Iya yo wis to. Penting niat iki lho nyenengno wong. Aku sempet iso ngikuti wis. Wis tau rasa dirame-ramekno. Bah, penting ijab sah. Nah isa. Ora kur tumpak-tumpuk bedino kumpul kebo gak oleh. Mujarane. Ya. Oh. Arep sampai kapan delet kas widak mati terus piye we. Oh. Ya lah teko. kandhani wong. Dikandani sing penting niat mbokku ben seneng golek bojo. Wis susahmu wis apa? Memang wis sir-siramu ndawan. Bendino ndawan. Ndawan yo nggandu yo tumbanteng yo wara yo. Nah kadung apik karo nggandu oh gak oleh aku mbakku mbiyen kok nggandu lah dalah. Lah ya aku dhisik wong duwe gak oleh, Pak Di. Lah kan enek liyane. Tapi tenan ya, kowe nyenmu ndek mantu tenanan ya. Nah, rumus dia tau kupingmu. Ya aku dhisik duwe anu lho. Ah. Wis ta ora rasa dibahas kuwi kok. Kuwi aja dibahas. Ya bener blonjo. Dikat. Wis tak ngomong tok lan cepet kok. Ngomong cepet piye? Saiki ngene, tak putusi. Kowe mulai saiki Niat ora? usaha ora pengen usaha di bojo ora? Ya pengen ta, Pak Di. Pengen kudu tenanan. Lho tenanan iki. Ora lantung-lantung cangkruk ning gandu sikil jigang angger awan duk. Oh iya sering pekan kowe ya lah dari gadu ya. Jaraki bojone wong ora oleh. Sing rondo. Sing perawan. Malah sing mbok sir malah sing di bojo ae. Ngono lho. Nah. Sing pasti elek kaya apa gak apa-apa. Bedane di bojo karo ora apa sih? Bedane di bojo karo ora. Lah duwe bojo risiko. Resiko. Wong goblok. Iya to. Nek di bojo resiko. Kowe. Oh, aku. Bedane duwe bojo karo ora apa mau kowe? Ya piye ya, Pak Di? Lah ngerti bojone wong iki iso nyenengne ngono lho. Becik Kowe alasan kowe goblok. Kowe. Kowe lebih gaji. Kowe pengen rabi ora sih? Pengen. Kowe iso bedano apa ora engko setelah aku di bojo karo urung? Yo iso. Apa ta? Lah wis duwe bojo ki wis enak sing ngene kopi. Loh,
Lah piye to? Ya. Nah, terus Yo, yo. terus. Wah. Ada sing ngancani. Ana sing ngancani, ana sing mijeti ngono. Ada sing ngumbah. Nah, Kayak ketenan. gimana?